nonton kuda pranisa yo ayo kuda pranisa maju. Ayo prakanca turi kabudaya Jawa, ayo prakanca nonton kuda pranisa yo ayo kuda pranisa maju. Budaya kami, maafkan bila tak berkenan di hati. Asik. Praneso. Inilah jadilan kami, inilah Budaya kami, maafkan bila tak berkenan di hati. asik. Praneso. Iya. Sampun ketinggal sumunar cayaning prajurit angsah pangumitir adine kuda dhamya budalan swara gedhe gong pratandha prajurit kangayi karya inggih menika tombak ingkang dadi gamanyo ing samangke kadherekaken celeng kekalipun inggih menika celeng Warasura alias Nyai Warasura boten ketinggal malih inggih menika asu bunyang manyunan ing samangke pagelaran seni jaranan seni janilan kuda pranesa angsah kepangumitir inggih menika Pratandha Amukasi kesenian jadilan Bapak ingkang kaping sekawan. Ayo cowok, ayo tumandang. Yeay.
Yo, yo, ya. Yo, Ya. la, la, la. Yo, yo, yo. Yo, yo, ya. Yo, yo, ya. Slow, low, low. Slow, low, low, yo. Ayo lari. Posisi. Yo prakanca dolanan ning jaba. Dolan ning jaba. Padang bulan padange kaya rina. Kaya rino. Rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Yo prakanca deleng kuda kadesa. Kuda pranesa. Kumpulan jadilane kambing tengah. Gamping tengah. Sukete alus, tur bagus-bagus. Matur nuwun dumateng para pamirsa. Yo prakanca dolanan ning jaba. Dolan ning jaba. Padang bulan padange kaya rina. Kaya rino. Rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Yo broko
asli sing nyiptake iki. Marang sira wekasan tuwa
Mas Muhammad Nur Hanafi Angripto Kuciwo kagem kudo pranisa. Sampun sampun kathah ingkang ngagem Mas Bolot. Saya laris kok iki. Kula tak kagem benjang Pak Gian. Oh nggih, siap. Izin nggih Mas Bolot nggih Mas Muhammad nggih. Iso. Nek Mas Bondan wis bintange bendina ning TikTok anane Bondan wae, YouTube Bondan wae. Ampun. Dibacutnya Pak, monggo dibacutnya mawon Pak. Ampun. Matur nuwun Mas Bondan sampun rawuh wonten Nggih, kudo nggih. pranisa, Mas Bolot, Mas Beta si rambut biru. Tak apakne to Anita kuwi rambute? Yo. Ya. Ya. Iki dandan apa meneh iki? Yes. Gandrung. Lagune Gandrung ku ya Mas ya? Nggih. Ayo Mas dokter ingkar mriki Mas. Mriki pinarak mriki. Ayo mriki. Nggawa pocongan. Dokter iki wangene nggo pasien kok nggo pocongan lho. Gandrung ya Ndek ya? Sing rawuh Mas dokter. Tutupono kaya ambune ketok. Yuk gandrung.
pocong rak jondel ora mlayu. Kapok. Ben rasah tulungi Ben. Piye Mas? Pripun Dan? Ora cetha untune dicopot sik to? Ora cetha. Mbak Siti diparani kae piye karepe? Aku Siti wae karo kowe emoh kok. Oh tangannya di dalam. Duculi sik, Jen. Dicopot sik Jen, copot sik. Nah. Yo ngalah. Walah, bot-bote wong arek. Bot-bote war nyarutan. Ya boleh, ya. Ya. Oh ya. Jijiki untukmu iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam sejahtera buat kita semua. Selamat sore buat dusun Karangwetan ya, Karangwetan. Kami dari keluarga besar Kuto Braneso mohon maaf apabila ada tutur kata, tindakan yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian yang hadir di sini. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya karena bodohnya pengetahuan kami. Kami cuma bisa mendoakan semoga dusun Karang Tengah rezekinya lancar. Karangwetan. Karangwetan, maaf. Karangwetan ya. Karangwetan. Karangwetan rezekinya lancar. Amin. 2026 utangnya do lunas kabeh. Sing durung duwe bojo ndang duwe bojil. Ning aja lali iso nanggap Kuto Braneso. Lewat saya diskonnya 1%. Yang durung duwe pacar ndang duwe pacar. Pokoknya doa yang terbaik paringin rezeki lancar kabeh sak kabeh-kabehe buat dusun Karangwetan. Semoga Bapak Pocong badhe ngendika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora ono pocongan kok assalamualaikum guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes yuk. Bot-bote golek dit nggo nyaur. Yuk. Oh ya. Kendul. Wujud ipun among alit kondang gandul mapan ing telingan agemane para putri anteng cakeping ati busana. Iki locok, iki locok, Iki locok. iki locok, Jadi latih
Dobraneso, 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 Dobraneso kambing tengah. Iki lucu, iki loco, iki lucu, iki loco, iki lucu jadilane. Dobraneso, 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 Dobraneso kambing tengah. iki lo dadi lati asli saka gaping tengah iki lo dadi lati asli saka gaping tengah Ayo, ayo ayo, ayo ayai karyane praja kene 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 kukur gunung tandang gawe sayuk sayuk rukun bareng roprane sowae lilo lan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris ayo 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 ayai karyane praja kene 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 gugur gunung tandang gawe sayuk rukun bareng roprane sowae lilo lan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge Golobis kuntul baris, golobis kuntul baris, golobis kuntul baris, golobis kuntul baris. ayo Jer Yo ya. monggo meneh selenge sih HP-ne Awas Kajer, jalanmu kajer. Ayo tinggi. Maklumo. Yo ya. Jalanmu dewak sih kayak ana sing gulung kae. Ayo iya. Garan pocokan iki. Ayo. Arep gedek, arep tak udutke supaya gelem, arep tak dukunke. Ore, ose, tak ore, ose. Lure-lure ulane sawa. Nacak cilik buntute dawa. Kadung lirik sing kira-kira. Sing dilirik kudu pranisa. Ose, ore, tak ose, ore. Abang maneh ora lunturo. Wong sing ijo lunture putih. Nur. Bujang maneh orang loyuro. Sing duwe bojo ora tau
3 meter, kula aturi mundur 3 meter. Santri pokok napa Sandung Asmara rumiyin? Iya, sumangga kesandung Asmara. Sik Mas Dut. Pripun? Pocongnya basah deh. Pocong kok jegok loh. Yo kesandung Asmara nggih. Mas Bundan. Iso. Yo, Cong. Sawer, Cong. Suwe mandem rasa jroning dada aku arep sambat karo sapa aturu tansah klesekan arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara. Ati
Karawétan, Karawétan sajone. Wis suwe mendem rasa jroning dada. Nanging aku arep sambat karo sapa. Urung tansah lesehan arep mangan radoyan. Kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara. Matur nuwun Bu Endang. La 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 la. Kembang mati tuwa ning Gunung Lawu. Ati ayem yen lagi nyawang esemu. Ya mung kowe ana sajroning ati tresnoku iki tuwa tulus ing ati. Kaya ngapa pungarasane atiku bisa ketemu lungguh jejer sliramu. Ya mung kowe sing ana sajroning ati tresnoku iki tuwa tulus ing ati. Mas Dut, panyunan saking Pak Dedani santri pekok Oke. Yo Mas Beta. Siro, lu. Santri, santri pekah, urip.
Budat fans. Budat fans. Fans budat. Lah kon piye? Ngene. Ngono. Ayo dok atun. Apa
aku dhewe ngakabate.
monggo sedaya panitia sedaya ngidak monggo. Monggo panitia sedaya ngidak. Monggo mari. Ya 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 ya. Yo. Paripurna pagelaran ing budaya saking keluarga seni kutha pradesa apuranto yen wonten lepat kawula nyuwun kuking panasapa. Puji syukur kunjung mring Yang Maha Kuwasa paring gangsar anggen kawula ambeksa Purwa madya kupingan rahayu sajaya kutha pradesa. Makaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wonten ing siang dumugi sonten menika. Bapak wonten tindak tantu ingkang boten nuju krana dumateng para lawuh jaya langkung-langkung keluarga ageng wonten ing Karangwetan mriki. Kula atanami rombongan Jatilan Kuda Pranesa saking Jamping Tengah. Nyuwun sewu-sewu lumuturing samudra pangsami. Sugeng pepanggihan wonten ing sanes wedal. Sekali merdeka, tetap merdeka. Salam budaya, lestari budayaku, matur nuwun.